Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Cara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Ngono-ngono ndah mbok goleki, mbok endusi, mbok ambungi. Kan kadang kala Mbok rewangi tukaran karo wong, gelut karo kanca, ngentekno dhuwit, ngentekno bondo. lah kok kurang gayan men ngelabui dalan uyuh direwangi gelut. Prei Macem-macem kowe. sak macem ae to. Kok bingung barang semak-semakku ki? Pengen roh. Apa mbok iwangi ngelabang ta? Hah? Ngono ya ora apa-apa. Mumpung aku nganggur. Rene nak apa mbok iwangi ngelabang? Rene, Saiki to. bocah kok celutak dedakan. Kan wis diomongi to mau. Nek ora celutak kuwi lho duduk wong lanang. Anjay.